lamat-lamat saka kadoan ganjur pinanganten yen ta ora kleru saka pancen wis lagi potang goro ya monggo. Amet-amet Jabang bayi menika sinten to Kang Mas? Kok kados ngaten menika lho pengiringan. Amet-amet Jabang bayi. Aja batin. Amet-amet Jabang bayi. Mbah, enten ingkang nyuwun, Mbah. Nah, nyuwun donga mesakne. Paringi kersane tebihna tolak balak. Buang opo iki? ala kate Pilih. Es lodong. Kok pas mantan enggak mriki mawon. Amet-amet Jabang bayi kok untune enten sing liwati garis. Ngapunten. Oh, jeng sinuwun. Ngapunten. Menika upacara suci. Suci. Tutik niku namine nggih, untune metu saiki. Nggih. Upacara suci menika. Ajenge dados kemanten lek nyuwun dados upacarane kersane mboten kenging napa-napa. Bapak Pendeta Sama karo omong, Mbah. ndang to ya ora Karo omong kok saresuwen ngene. Sampeyan ki meneng wae dadi manten kok. aku ora seronto ya Heeh. sesepuhe saking Praja Guwa Seluman Nggih, sing lanang nggih Jagal Abilawa jenenge, Mbah. Nggih. sing wedok Sudarawati. Aja lali lho. Jalali. Nggih, pancen pinanganten menika kedah mawa petungan jalaran sepindah kangge sak lamine. Aduh. Sing ngono, Mbah. Sing Nek ngono. kene iki ora nek udan kok nyerang udan to Kang Mas? Nggih. Niki sing garai, mboten Jawa niku nggih niki Lho wae. kan mriki pun boten Jawa kok ditolak. Loh, mboten ngertos lek becing Jawa. Bapak Panggah. Apa? Ora ada perubahan. Bangklek. Wis tak sawah opo sih? Aja guyu, Mbah. Tune. Ora. Aja mingkem. Aku iki dukun aja. Oh, nggih, Mbah, nggih. Nggih. Niki mantene pedok. Mriki wau. piye Mbah? Wis kumathok apa durung? Sampai iki, Pak. Iki lho sampean wonten sik. Ora ketok. Mbah. Trai wis tuwek kok. Ngapunten lho, Mbah. Niki pemaine lek kuwatah, Mbah. Wong-wongane Mojopahit kathah. Penontonnya akeh apa saiki iki, Mbah? Penonton demit. Kok kae wae lho, Mbah.
lanang wedok campur wae. Rohku gur putih tok. Kacamatamu nyapa ora apa. Lali. Untung teko dhuwur. Neng ndi? He, ora. Sidone tanggal 20 piye we? Bangga kuwi. Loh, jerek Pak Temu malam 20 ora balik kok Jember. Jadwal kuwi rong bengi ning Jember kabeh. Kowe nginep kono apa piye lho, Mas? Kancane ngelingne untunge. Ya nggo sari. Mas loro. Niki tak pasrahne dhisik ya. Sampeyan langsung dadi manten. Jet. Oke? Ngapunten sinuwun. Nggih, monggo. Mbah, tak pasrahne ya, Mbah. Sampeyan iki. Sampeyan kei. Oh, aku dongane nggih. Ora sik to, Mbah. Sik to. Ora. Lah aku ki ra apa-apa lek masalah dongane. Samarku trek keblok nang ndasku. Bentang rabi. Bentang rabi. Bendang atut lho. Kowe nunut sapa? Bis sapa bedaan? Bis saya. Kaya roh dalan. Ojo guyu, Mbah. Mbah. Engko tekonono Pak Temu. Jadwale sing bener iki sampean kei apa ning grup ngono. Sur, kemo untung tak omongi lho. Lah ya bener omongmu. Iya. Oh iya. Piye to ki? Nyapa, Mbah? Lah nyapa? Sur sapa? Lah iya. Kuwi lho jenenge dudu kasur to. Suryadi. Oh. Duduk. Ngapunten nggih sinuwun. Nggih, monggo. Menika kula sak koncoan menika saking Gua Seluman. Lah menika lek pengiring kemanten niki. Nggih. Ngantos kula beto duaten niki golongane pengiring setri jaler menika kula beto danten kali penyiset sampun kula beto. Lah idep-idep menika kula arsa masrahaken kemanten kakung. Ngaten. Nggih menika Kang Mas Jagal Abilawa. Nah, dados garwanipun Putri Sundarawati terus e. Menika ngaten nggih. Sakrene ndika nika sampun pasrah kalian kula petungan menika wonten ing wingking kala wau Naptu. Nah, nggih. Naptu wage kalih paing menika menawi dipun gathukaken menika tenanipun boten gathuk nanging menika geying. Nggih. Padu napa geying? Geying. Oh, nggih. Aturipun tiyang sepah mboten king namung monggo kersa kalih panjenengan. Geying wis kadung tresno kok beda agama neh ora oleh. Ora napa-napa beda agama mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Nggih, lajeng Pitungan wage kalih paing niku tenane mboten nangsal nanging kula pasrah kalih njenengan. trimonen nek Mas, gak Nggih kula trima kula pun tresno kok. Tetep diterima. Nggih toh. apa-apa. Kula pun demen banget sih. Tapi lek somben gak dadi piye? Ya. Wis si Surabaya, Dik. Pripun? Nanging ngeten lho. Sudarawati ing dinten menika sampun manggihaken pepasihipun ati. Kekasihipun ati tegese pun gadah pasangan wonten. Lah menika. Lho Bocah niku kalih sampun gandeng. Lho niku senek prajurit to, senes prajurit Jenis to. prajurit Majapahit mriki. Sanes. Lho, kowe sapa kowe? Kowe lali kelawan aku. Ora iki. Aku Jaya Kusuma. Iya. Sing nalika ngarep mbok perjaya, ya apa ora? Banjur siramu tindak ana ing Majapahit arep apa? Arepe rabi. Karo Mbah, sing dadi manten iki apa kae to, Mbah? Sampeyan melok sapa mau? Sampeyan kleru dongane. Dongane sampeyan mesti kleru ki mau. Wong talon bojoku dipek kae lho. Terus piye, Mbah? Terawang, Mbah. Terawang dhisik. Ditutup. Netone mau sing apik jerekne gak kena jajal hitungan apa, Mbak? Mau netone apa? paing. Wage, Mbah. Wage iki ning hitungan. Wage Ciro Rupatmo 50.
Wage 50. Heeh, terus sing sitae, Mbah. Pon 7 wage 4 lah kok 50. Loh, niki dilongi nole. Oh, nggih, dereng kok. Benten niki. Benten hitung-hitungane. 4 mong selawe. Selawe. Dadi 50 tambah selawe, Bro. 75. Waduh, ganjil iki. Waduh ganjil. Ganjil. Terus berarti boten kenging. Berarti iki sing 5 ki nek nganune. Apa lek ngarani? Pelakor. Pelakor. Teko pelakor bareng, Mbah. Lah terus iki kira-kira lek mau diterusne ngono piye, Mbah? Terus dalane ra kena iki. Waduh, Nyebrang kali. gak penak. Gak penak. Gak Mas, iki jere gak penak lho iki jere desa sepuh. Lah nyebrang kali numpak gethek ngoten pripun, Mbah? Hah? Nyebrang kali numpak gethek mawon. Lho iki gak kena. Mboten kenging. Gak kena. Lah sing mriki niki arahe ngrika niki umpame mubeng ngeten mboten Iso rabi iki kudune pripun? kalah salah siji. Aduh kok kalah pripun toh niku? Ngalah salah siji. Tegese pripun ngalahin Lha niku? tegese iki cara kowe kan lanang. Heeh. Kono lanang. Heeh. Kuwi cara gelut to wani ora? Alah wong kula niki mboten betah gelut lho. Lho berarti ya ora sida rabi. Alah nggih pun Gelut. mboten. Lho. Lah kowe pengen rabi apa ora to? Ya ampun kula digetak. Berarti iki mau lek gak ketemu paing karo Wage. Gak ketemu. Arahe ra entuk iki berarti kan. Arahe lah. Ngalor-ngulor. Sarana liyane ngono mah. Lho sarana liyane ya ki mau kudune ngalah salah siji omong to. Lho. Sampeyan ngene kita tenger. Biasa iki ya to. Lho, lek dadi manten ya kalah salah siji. Sampeyan lek turu ra entuk bareng piye? Nah, lek mangan kudune salah sitok. Lah. Lek sampean mari mangan, mari ngono pindah aku kita wedok. Piye to ki? Loh, gelem apa ora? Wong arep rabi kok angel men to ya. Wis. Ayo gendang. Ah, kae lho wis. Wis. Jagal bilowo. Manut ae. Yen to kena dirembuk nganggo sarana aris, aja mbok bacutake sliramu duweni rasa tresna kelawan Sundara. Abot. Jaya Kusuma. Jagal bilowo. Wis pancen kuwi dadi jodohmu. Sundarawati aku ora bakal dadi darbekku. Mula sangka kuwi wis tak paringke kowe tak palilahi. Kowe duweni bojo Sundarawati. Aku arep melu memitran wae kelawan kowe. Dadi sliramu lila legawa yen to aku kelawan Putri Sundarawati. Ya sing kaya mangkono. Jagal bilowo. Sing kepiye? Sing ndak jaluk ing besok antaraning Guwa Seluman kelawan Majapahit bisa memitran. Sing kaya mangkono sing tak karepake. Bisa wilujeng sak lami-laminyo. Ya jagal bilowo. Jeng sinuwun. Jaya Kusuma. Kasinjan to. Yen to kaetung iki kalebu dina-dina kang becik. Jaya Kusuma. Iling-ilingen wong bebrayan agung kuwi abot sanggane. Ora mung kepenak nanging kowe kudu sara luwih dhisik. Ing manggone lamun to kowe sabar lan narima kowe bakal tinemu. Besok kowe bakal bagya mulya. Jaya Kusuma, ing dina kalungguhan iki sira bakal ndak dhawuhake. Istahaken to. Muga-muga kalis ing sambikala tebihna ing rubeda langgeng atut runtut anggonmu bebrayan agung uga sumrambah kelawan kang duwe karsa. Nun kepareng dhumateng para rawuh ingkang tansah kinurmatan mekaten kula wau lelampahan pegaring tumuruning wahyu kadewatan. Sampun paripurna mbabile kathah kalepatan kula nuwun pamit. Nun gunging saputra pangasabi sekali jaya tetap jaya sastra dewa rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.